kangen batine Prabu Dursasana ora bisa dinyebatake saka Pandulu yang dirasa saya nunjem bata remuk pikir aku urung lega yang durung bisa males batine wong atua Kakang Dursasubala Rabeda apa kang tak rasa Rina Bantara wengi anggonku kepengin ngajak patining para Pandhawa Saiki kudune aku lan kowe kabeh kang nunggui kamukten ana ing Astinapura nanging kae sawangen para Pandhawa lan sak anak turune malah podo jegang silo tumpang mukti mbal dendo beda kalawan aku lan kowe kabeh mung podo urip tambrangan tanpa lan kaya mangkene panggonto kang ngamungkang ora ing penganganan ngono kuwi mokal yang kok bisa kelakon Karmo opo, Kang Selo? Nuwun sewu. Tiyang ingkang gadhahi pikajengan, tawi gadhahi sedya mriku tartantu kedah dipun sarengi pambuti daya tawi tumindakake kados mekaten. Banjur kepiye? Pandhawa sak tetak turune boten badhe sirna menawi boten wonten ingkang ngirnani Kang Sira karepmu aku lan kakangku kudu madani Pandhawa ngono apa piye lagi edan apa piye kowe iki kebasan kutuk marani sunduk ora karepe mung arep males hukum nanging bisa kelawan modar ngerti ora kowe kene wong cilik ketewet di pati sumbare ngarwara ora nrimake kahanan ora padha nungkula kelawan para Pandhawa dilaten sikile tak kira ora suwe meneh kowe kabeh bakal antuk kamulyan kamulyan kang ancik-ancik bangkene wong tuwa Kang Sira iki sing nyas aku kan sakadang aku kan sakadang ora sulap dene kamukten nek durung mangerteni sapa dosa subur putrane Pangeran Pati Ngestina akhirnya semua nanging kasunyatane pindho wismo kang kagotan empyak kurang cakak kari nunggu rubuh ojo dharap dapat penghutang paman ketim itu Dursasa bololan antisoro pancen duit rekat kang becik lan itu kepengen males hukum patine para pepundhen loro nanging ucape Dayang Swela sisip yen to kabeh iki kudu kasembadan Paman Kertiwindu sampun mangertosi sepinten kegiatanipun kula sakadang menawi mungsuh para Pandhawa kenging den umpama akan timun mungsuh duren pancen pancen ngaji godhong jati agen urip loh paman ketemu itu niku kasunyatan kok menapa wonten lagi man pupesen apa sing dadi kekarepanmu yen to amung pasrah kalah okol nganggo akal
Dados pundi? Ngarepen kuwi dados pundi lah ya ngono to. Yen to kowe kabeh gelem budidaya mesti ana ngarepku. Wes. Apa wis padha krungu kabar? Yen to wektu dina iki bakal ana nalendra anyar ning praja Ngastina. Sampun. Sedo keprungu kok durung. Ujaring. Mbok wakul sinambi wara mriku. Boten bangmu malih. Mari kesit Putu Janaka bakal nglintir kawi bawane Prabu Puntadewa. Bener, kowe bener. Mula perkara iki bisa kanggo dalan. Anggonmu kepengin males atine para kepundhenku. Caranipun kados pundi paman Kertiwi? Jumenenge Parik Keset kudu diurungake. Kudu diurungake. Mandiragung utawa wit gedhe kae bisa ngadeg jejeg mergo ana oyot-oyot kang bakoh. Ento oyot-oyot kae mau dipreteli siji mboko siji tertantu bakal rubuh bakal rubuh. Mandiragung mereka bebasan para Pandhawa, oyot-oyot mereka pindane tedhak turuning Pandhawa. Lantep pres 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 lantep kowe dalang swela kowe lantep. Lagi pegatut yo pancen. Nggih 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 ateke para Pandhawa kae disengguyung marang kawula kang rukun kula. Bakal gak pecah belah, bakal gak adu domba para turuning Pandhawa. Ras-ras, kowe ngerti? Yen to Parikesit mono anake Abimanyu. Ing kamangka miturut palkumaning nagara sing pantes dadi ratu mono maksih garis turune ratu kang jumeneng wektu dina iki ing kamangka putrane Prabu Puntadewa Pancawala wis mati. Nanging matine mono ninggal putra ora liya yaiku Kanca Kusuma. Kang wektu dina iki dadi adipati ing Pancawala. Mula tak kandhani. Pun perkara iki bisa kanggo srana anggonku ngobok-obok banyu bening. Apa itu itu? Nggih. Ngicipi jarang bapak. Bener. Jumenenge Parikesit kudu diurungake. Aku gak bakal gawe geger praja Ngastina. Anu ringke pawon. Saiki andung gawe. Mbok piye carane kowe kabeh kudu bisa gawe geger praja Ngastina. Perkara Kanca Kusuma aku dhewe sing bakal rampung. Thank you.
ingkang dipun dayuh kajayan kamupten benih kalian jangan dukung jangan-jangan pun jangan dukung niku ingkang pantes dados nalendro nanging geneo jangan dukung malah lilo legowo maringaken dateng ingkang boten darbeha malah jangan dikonamu mapan dados adipati wonten pancoro jangan diko menikah simpen tiba boten wonten ing sangkan gini yuk padu ko menikah sakit paring panan diko ingkang kados mekaten jid dipon tepangaten kula pun ngerti rindu putra Slagi Patih Sengkuni saking kloso jenar Raden kula badhe tanglet ratu ing mangkinipun ingkang dados nalendra inggih menika Parikesit menika sinten jagat wis kaberbet kan yen to Yayi Parikesit ngono putrane paman Abimanyu ya wayahe panengahe Pandhawa yang Arjuna. Lajeng menawi to miturut panataning praja ingkang pantes dados nalendra menika jenengipun awit jenengipun menika maksih garis turunipun ratu ingkang jumeneng menika dinten menika. Sanes Parikesit, Parikesit menika sinten? Jeneng si Romo gak jarwani kertiwini yeh kabeh wis dadi golong dilingi para pepundhening Pandhawa jeneng sira aja ngecomang hanya lemong hanggung andalem cobi cobi dipun penggalih atur kula Parikesit menika putra Abimanyu putranipun Raden Janaka lan garwanipun Sembadra menika adinipun Krishna kaliyan Baladewa ing mangkinipun dados tuwangane Raja Hastina lan malih garising saking ibu Dewi Utari menika putranipun Mangsahpati Janaka Krishna Baladewa Matswapati menika anggadhahi kapentingan kapentingan terselubung kapentingan kapentingan terselubung dhateng Astina lan kegiatan kegiatan ageng menika ing mangkinipun nyengkuyung adeke Parikesit dados nalendra wonten praja Ngastina lan nguwasani praja Ngastina sedane no namung diperjaya kelawan Aswatama. Raden, kasektene Aswatama menika sepinten ngantos saged lumebu wonten Praja Ngastina ingkang dipun jagi 10.000 para prajurit. Kula badhe dongeng, Raden. Ingkang boten Raden Aswatama wonten Praja Ngastina menika boten sanes
inggih Prabu Kresna. Sakbutaring Baratayuda, Raden Aswatama kepingin ngayong dateng Raja Hastinapura lan ngijinipun. Kresna nampi suwanipun Raden Aswatama, nanging wonten syarat-sarananipun. Raden Aswatama kedah merjaya klilipipun parikesit. Mboten sanes Rama ndika piyambak. Nanging kangge nutupi tumindakipun Kresna, Kresna ngawe Janaka. Janaka kadhawan namaaken Pasupati wonten Aswatama. Aswatama pejah, Raden. Aswatama pejah. Aswatama pejah. Nanging Raden, janjanipun ingkang merjaya Rama ndika piyambak mboten sanes Kresna kaliyan Janaka. Yang nanti udah kerem semingkir.